Siang punika badhe nderek asung lelipur anggenipun Bapa Darsoro men sekalian Ibu Partini minjing badhe ngentas pitulus ingkang putra ingkang paring asma Bagus Eko Wahyono ahli madya kajatu krami kalian Nimas Ayu Puspita Ayu Mandasari sarjana hukum. Kok nggih. Wonten kula dani kalian Mbak Rini ingkang badhe caos lelupir dumateng panjenengan sedanten wonten irama kroncong wonten langgam jawi monggo mangke mbok menawi wonten ingkang badhe nderek dono suwanten paring berkah pangestu dumateng pinanganten kekalih kawula sumanggaaken. Kalau wau sampun wonten jawilan saking mingking mangke Ibu Ibu Yuli kapureh paring berkah pangestu dono suwanten dumateng pinanganten kekalih lewat tetembangan. Saat deringipun Ibu Yuli monggo tinarbuka setunggal tembang kroncong asli Dewi Murni kagem panjenengan sedanten. Thank you.
Thank you.